paling wong. Iki kayak rene sampai awet akan takon. Nah. Urung ngene iki sing kok. Oh, tuwek ngono ya. Yo tak dhuwure sampe. Ya tuh Wis loro anake ngono ya. Panas anake. enggak ya dekne iki. Mie goreng. Bodoh rame aja ngliwat ke ruang ngene. Bawakmu ngono ya. Ngape rene iki ra wis. Gila. Rame kae. Rame ya. Wis rame cah cilik kok. Sangune kok. Kae titik-titik 5.000 kok. Sama saiki paling titik 5.000. 5.000 lah ya. Kadang nyangon ponakane 5.000. Sopo? Awak. Yo ora to ini wis 50-100 lah aku. Oh, nak aku. Ponakmu akeh. Keh. Masa gimana sih salon ini? Anake no. Lek danang ngono aku ora nyangoni tak njikuk-njikuk dhewe lah danang ngono ya. Kaya gelem jumuk. Ora tak omongin njikuk sak karepmu. Apa yo gelem tak kira paling. Ini kan seneng duit. Ngono Mas Joko. Hop. Mas Joko barang ya. Gak ora adike kae. Terus niku. Ya, lombok ijo kono pedes ya. Pokoknya terasa ya. Jadimu lombok. Kok tapi bodoh kae lombok 130 wae. Oh. Mulai bodoh pertama. Rame mulai ya bodoh 2 dino 3 dino. Apa nih? Rame tuku. Ya tambah rame. Ya iya. Bodoh 6 dino wis menurun. Iya no terone wis. Sinara. Heri yo lu waris kok Heri. Siapa? Heri. Hah? Heri. Dari bakso ah. Heeh. Ora njaluk kae. Enggak. Gene podo ya. Hah? Podo. Podo. Podo lanang. Nek anu, kan mentale jan baja tenan ya. Ayo. Nah, aku sing duwe sing Mas. Oh. Kae. Omongane dhuwur ya ane. Iya. Betul. Aku ngomong ke wis apa nek. Anu dodol ning omah anu Pak Toyib. Toyib Pak. Heeh. Toyib mbok Dodol ning omah tau ndelok status e heeh. Dekne dodol ndek omah lho, ndek pondokan ndang negeri kono. Anu dhewe berarti. Enggak, melu. Apa ora iso to dhek nganu racik dhewe ora iso lho. Jane iso tapi lawang ora ndek bojo ae. Bantai kan ninggal, paling bantai paling kate melu Heri. Welpon aku biasa ora kate. Rene neh. Ya kaya lho. Kok iya anu. Kok rame banget. Oh ya mbok iki aku kok ora tak merono. Ya mrene ngono. Bisa Bang Tayyip kan ape, lah aku buka bakso aku melu.